Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami kula Ranggasat Prayoga saka kelas 1210 Nugi SMA Kemala Bangkari 3 Porong. Ing video iki kula badhe wawancara wonten ing wong juru kunci makam Mbah Kyai Kalam ning daerah Porong kanggo ngelengkapi tugas praktek bahasa Jawa. Sugeng nginjing Pak. Oke, pangestu. Matur suwun nggih Pak, sampun ngluwangaken waktu damel wawancara menika. Saderengipun kula badhe tanglet asmane sinten nggih Pak? Imam Basori. Pak Imam Basori. Nggih. Kula izin badhe wawancara nggih Pak. Ting kula pertanyaan setunggal niki kula tanya, Mbah Kyai Kalam kuwi sapa Pak? Mbah Kyai Kalam itu termasuk sesepuh yang babat alas wonten wilayah Juwet utawi Porong. Ini asalnya dari Trenggalek dan gurunya di Kertosono yang namanya Mbah Kyai Imam Mustafa. Nah, ini diutus ke sini untuk menyebarkan agama Islam di daerah Porong, karena di daerah Porong ini dulu banyak istilahnya gendu-gendu Porong, orang-orang yang jahat di daerah Porong. Ini akhirnya dengan kedatangan Mbah Kyai Kalam ini bisa masalah kehidupan agak tenang, agama pun itu bisa terkendali. Nek warga kene niku ngelingi Mbah Kyai Kalam kuwi wonge kaya napa Pak? Sosok Mbah Kalam orangnya itu terkenal sabar. Ya, beliau adalah tokoh mursyid thariqah. Ini orang-orang sufi, orang-orang yang tidak senang dengan gelimbangan kekayaan. Ini beliaunya ndak arahnya ke sana. Orang-orang yang sederhana, memangnya orang yang ditokohkan sederhana, makanya orangnya sabar sekali mendidik murid-muridnya. Banyak yang jadi kiai murid-muridnya gitu. Terus Mbah Kyai Kalam niki mulai dakwah ning kene kira-kira kapan Pak? Mulai dakwah kurang lebih diutus mulai ke sini itu sekitar tahun 20-an, 1920. Dan setelah itu kan ngungsi, ada Belanda ke sini. Di sebelah utara makam ini dulu dipakai markas Belanda. Iya. Orang-orang yang menyebarkan agama Islam, perjuangan itu kan ulama-ulama. Akhirnya kejar-kejar lari ke Kertosono. Asalnya Mbah Nyai Sufina itu di sana. Biyen Mbah Kyai Kalam tau napa mboten Pak? Kayak nggawe langgar utawa panggonan ngaji. Iya, dulu sini sebelum masjid itu kayak langgar. Iya. Atus panggung, langgar panggung itu toko pring-pring ngoten. Mangaten nggih atus pondok-pondok dulu sekitarnya pondok panggung-panggung gitu. Pondok iya, dari bambu-bambu itu. Kopring ya niku. Ana murid utawa penerus sing isih dikenal tekan sakniki Pak? Nah, ini penerusnya. Dari Mbah Kyai Kalam turunlah Kyai Fakhruddin Kalam. Ya, ada di Carat. Ya, sekarang punya anak namanya Kyai Soleh, Kyai Soleh Fakhruddin dan Kyai Mansur. Banyak juga gus-gus itu. Yang paling termasyhur ini sekarang ini Kyai Soleh yang pondoknya di Sengon Purwosari. Ini pondoknya muridnya mulai dari PAUD sampai perguruan tinggi ini sekitar 20.000. Apa namanya Pak? Pondok Ngalah. Pondok Ngalah. Nah,
cari mungkin Oh, jenengan iya. baik kepingin melampah-melampah sebelum kebun raya nanti ada nengok ke kanan itu Pondok Ngalah. Itu banyak muridnya sana. Ngoten. Ngoten. Nggih. Nggih. Makam Mbah Kyai Kalam niki wis ana saka kapan, Pak? Makame Mbah Kalam niku sedoe tahun 1935. 35 sedo. Ya, 35. Sedone niku karena napa, Pak? Oh, 53. Oh, 53. Nggih, 53. Sedoe nggih gerah. Ngoten Oh, sakit. sakit. Nggih. Sapa sing dadi juru kunci sing paling awal niku, Pak? Juru kunci paling awal mriki Bapak Kiai Mustajib. Nggih. Beliau adalah anaknya Mbak Kalam yang nomor 2. Oh, yang nomor 2. Ya, yang pertama kan perempuan, Nggih. meninggal di pengungsian di Kertosono. Kertosono. Ya, lalu mudhun nggih niku wau tenggene Yai Mustajib. Setelah Yai Mustajib, Yai Asro adiknya. Nah, setelah Yai Asro nggih diramut bareng-bareng niki Oh, nggih nggih. kula nggih Bapak Muhammad Ja'far nggih yang lain-lain masyarakat mriki. Nggih. Ngoten, alhamdulillah. Terus ngurus kebersihan lan perawatan makam saben dina kuwi carane apa, Pak? Nggih, Ngurus makam. untuk mengurusi nggih ditingali mawon, Ditingali hampir mawon. ben dinten Nggih, ngeten disapu. iki mantun Nggih. diresiki mangkoten kenging angin ya logrok malih, mungkin disapu malih Disapu sore. malih. Niku Nggih. nyapune nggih waktu sonten sore. Nggih, injing mantun Injing. disapu bersih, mangkoten sore niku disapu malih. Disapu malih. Nggih, diresiki malih. Ana aturan utawa adab khusus Pak nek wong ziarah teng mriki? Nggih, adabe nggih kalau bisa nggih niku wau, mboten merusak lingkungan, mboten ngrusak napa sing pun ditata mriki sae kan ngoten. Harapan Nggih. mek niku tok. Untuk persyaratan apa-apa ndak ada, mboten enten. Nggih, alhamdulillah diparani, didongakno ahli kubur niku. Ngoten tok. Biasanya niku dinten napa Pak nek enten sing ziarah niku? Ziarah niku mboten mesti, cuma yang paling kathah niku dinten Kamis, malam Jumat. Malam Jumat. Nggih, niki biasa kuatah dugi pundi-pundi, enten dugi Pasuruan, dugi Mojokerto, Sidoarjo, nggih bahkan Surabaya kadang-kadang. Oh, kan berarti daerah banyak nggih Pak. Nggih. Waktu sing paling rame peziarah kuwi kapan Pak? Kayak misal kayak peringatan niku Nggih. dinten napa? Nggih, biasa niku nggih menjelang hari raya Idul Fitri. Ngoten niku kuatah. Nggih poso niku kan kuatah ya. Nggih kadang rombongan kadang enten sing sampai 3 bis. Ngoten. Jadi nggih wulan-wulan niku keranten lare pondok kan prentun. Nggih. Nah, di kata sih. Nah, libur lari-lari niki mungkin mengajak orang tuanya ke ziarah mriki kan kata alumni dari Pondok Ngalah niku. Oh. Berarti waktu misal Idul Fitri nggih kata sing mriki nggih. Kata nggih. Biasanya peziarah niku nindakake kegiatan apa wae Pak teng mriki? Nggih anu tahlilan, nggih maca tahlil, dan istighosa. Kadang enten sing tiang-tiang sing menghatamkan Al-Qur'an, kadang dibaca di rumah, diwaos teng griya kurang 5 juz biasa mriki, khataman mriki. Nggih teng Makalam. Teng mriki ana acara haul utawa peringatan rutin Pak kanggo Mbah Kyai Kalam niki? Wonten tiap bulan Safar. Insyaallah mangke sekitar bulan Juli niki. Tahun depan niki Juli. Nggih. Safar, bulan Safar niku. Nggih. Niki sampean sampun suwe Pak dadi juru kunci teng mriki? Kula senes juru kunci. Nggih cuma kula niki ya nerusu disaponi. Ngoten nggih kula nggih termasuk putune Mbak Kalah. Oh, sampean putu. Nggih. Ngoten nanti nggih
juru kunci tetapnya ndak ada. Enggak ada. Nggih. Nggih niku wau dirambut bareng-bareng ngoten. Kendala sing paling kerep dialami pas ngurus makam kuwi napa, Pak? Nggih insyaallah nggih mboten Mboten enten nggih. Nggih. Nggih kendala ya males iku. Oh, kendalane males gitu. Males krana terbentur acara kan ngoten nggih kados niku wau Pak Misit, Mbak. Oh, Ngoten. nggih. Iya. Nggih. Kita kan punya aktivitas. Nah, itu nganterno sekolah, engko ae dhisik, tapi dengan derek-derek kanca-kanca ini kadang-kadang nggih mara ndugi mriki mara nyamponi, berseni. Dadi makanya mboten saged dikatakan kula niki sebagai juru kunci. Iya, mboten. Nggih niku wau dirambut Nggih, bareng-bareng. Ya, selain sampean enten malih Pak sing ngrawat niku. Nggih kuatah. Kathah. Nggih nggih warga niku. Warga mriki. Nggih. Enten niki Saiful Anam, yugane Bule. Mari ngoten nggih tangga-tangga niku Pak Jafar. Pak Jafar niku nggih putrane niki. Pak Yai Mustajib niki ngoten. Nggih niku wau pundi sing senggang, ketok rusuh, ketok gak bener ya dibenerno ya dibersihkan ngoten. Nggih. Peziarah saiki niku luwih akeh utawa malah luwih sepi Pak timbang biyen? Nggih tambah Tambah kuatah. kathah. Nggih soalé napa nggih anu niku kan sudah diberi penjelasan. Kan sini ndak ada tulisan. Nah, ini dengan ceritanya Mbah Yai Sholeh Fakhrudin, pengasuh Pondok Ngala itu akhirnya tahu, banyak yang tahu, terungkap. Ngoten. Kan silsilahnya ini sampai Ponorogo sana. Oh. Iya, termasuk ulama-ulama Jawa ini ya keturunan dari sana Ponorogo. Mbah Yai Hasan Besari. Ini Mbak Kalam turunan dari sana juga. Itu. Enten pesan Pak kanggo generasi sing muda supaya ora lali karo sejarah niki. Oh nggih. Nggih pesene mek ngeten tok mawon. Kita harus ngene niku wau. Siapa Mbak Kalam terutama anak cucu ya. Niki kudu ndelok Mbak Kalam itu siapa kan gitu. Biar apa? Seandainya kita melakukan maksiat, gak bener, niku ya ono rime ya. Lihat sosok Mbak Kalam, Mbak Salam itu kayak apa, ibadahnya kuat, ahli thariqah, mari ngoten nggih apal Quran. Niku ditelok nek anake gak iso anak putu gak iso maca Quran utawa tangga-tanggane kan ya opo sih kan. Gak bener kan. Nah, itu untuk kangge kula di tangga-tangga niku ya kita arahkan ya meneladani Mbak Kalam kayak apa hemat terjangnya nggih. Pun cukup ngoten mawon. Matur suwun nggih Pak. Nggih sami. Sampun ngelangken waktu kangge kula mugi-mugi sampean diparingi kesehatan nggih. Amin. Amin. Nggih, terus nggih Pak. Oh ya. Niku wau wawancara ingkang sampun kula laksanaken. Mugi-mugi informasi niki saged bermanfaat kanggo sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.